Marmono jeneng kita Ismaya teko ing kayangan Mundarandir bawono iki ana gembolane rasa kang sajamengku wigati mula agi matur marang jeneng kita Ulun Ngir Ismaya blegek ugek sak dulita mel kula niki punten alam dono jare kula niki dipasrahi dikon momong ratu ing tanah Jawa nanging pikukuh lan daya cipta kula sampun boten kiyat meruhi kahananing jagat rinasani kula menika sing dadi pungga akeh sabarengan kamus ora iso dipercaya sing dadi pengarep akeh seperangan kamus ora iso diarep-arep kawulane nungsang puyang numbak bentus bingung uripe padha ontrang-kandringan sing wonten dhuwur sikut-sikutan sing wonten ngisor jegal-jegalan Bukulun kula nyuwun pikukuh kedah kados pundi Ismaya kahanan iki pancen dadi tanggung jawab minangka dharma kita mila jeneng kita mboya kena mandheg tumule lan sangga rugi anggonmu netepi dharma jeneng kita ulun tandur ing mercapada iku mau minangka sarana katentremaning jagat sing kuwawa ngrenggani lilawani lan kurban tegese lila orang geduni apa kang mustu mati lan mus ikhlasake jiwa raga kita minangka pamomong wani tegese semang-semang samar-samar mengkukek yen iya yen ora ya ora nalare nadyan kinayangan jeneng kita ulun pitaya pinangka pitukuh adeking kautaman kanggo titah ulun kang marasudi marang uripe ana ing dalan bener korbaning batin bisa momot marang rasa kang jumbo kulawan kahanan jagat sing katerjuh langkung jaman korban lair dono daya weweh tetulung marang sepodo-podo iku kabeh ingkang kuwawa hambung jeneng kita Ismaya jeneng kita nyawa wis sumelang ulung kan bakal sajiwa marang jeneng kita kanggo nuntun anggone madhangake kahanan jagat ayo nganti jagat iku kobong dening keningin kamurkan yang keparang kula badhe metalan Jawi ndherekaken lampahipun sinulun pamit dulur
tinon ing pasewakan busana maneka warna sepatus piting hutyana yang panjra sarwa rukma renggeng maneh narawata obro prabanyo sumirat kenyaring tejo leliweran kilak sisiring tade wimbu kekondom kati upeng maruta kati upeng maruta mando saparan mangambar bungas nunami tapi tinebeno ing ilo duni dumawa ing tawang ngono ing tulak sare Duka Prabu Sri Bathara Kresna kepareng kula minangka wakilipun kadang para Pandhawa dene paduka ngaturaken pangabekti gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Koko Prabu Ndarawati sampun kepareng miluri sandhaping ing rai kadang Pandhawa kunjuk Koko Prabu mila menika sadèrèngipun kula ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu jagat wasesaning Bathara jagat inggih Yai seklangkung bombong raos manahipun Kang Raka Ndarawati dupi tampi pinimbalanipun Yai Prabu Darma Kesuma persasat gya lumampah tengahing wanci kepapak obor sastra biar padang trawangan asong pambagi
padyane Yai sampun kula tampi kanthi wiraing manah namung kepareng Kang Raka ngaturaken pujiastanipun Yai. Kang Raka kula aturi nampi Yai. Kula pundi mugi dadosna jimat paripeh dayanana kasantosan Koko Prabu. Kasekecana jengandika lenggah Koko Prabu Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Kawula non boten kurang pradi sowanipun Kang Raka Ndorowati dinten sakmenika miwah Koko Prabu Baladewa katuran raharjan rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu jagat patih Indrajala Dewaku. Inggih Yai, tansah pinaringan kawidadan lering sambikala sowanipun Kang Raka Pandura tebih taking rubeda durga mendhak kala serna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklilipun Kang Raka kula aturi nampi Yai. Kula puji kula tampi mugi dadosna jimat dayanana kasantosan Koko Prabu kasekecana jengandika lenggah Koko Prabu. Oh ya, wis orang Kurabayu Kyai. Besokanipun Kang Raka Mandura dinten sakmenika. Nun inggih Koko Prabu saestu ndadosaken kagiat raosing manah dene paduka sowan kang sengkang kang tanpa pepoyan menawi alit utusan gandhik sakembaran paring ngawula anggenipun paduka utusan Nayaka bilih giring palenggaring punika paduka kepareng rawuh wontening Praja Ngamarta. Koko Prabu Kang Raigya methuk niti Aminata saha nyawisaken Hermawar sub akarya miji ampean paduka Koko Prabu Kanjeng Koko Prabu Ndorowati miwah Koko Prabu Baladewa. Jagat masih saning Bathara jagat. Inggih Yai, ndadosaken raosing bonggong raosing manah Kang Raka Ndorowati. Nadyan pangendikane kemawon sampun ndadosaken raosing bonggong Kang Raka Ndorowati. Namung pasubatan menika boten satrepipun menawi kapapakaken wonten ing Dwaraka. Sabab sampun wungsal wangsul ingkang Raka sowan wonten ing nagari Ngamarta. Yai, Ndorowati menika kados dening Ngamarta Yai. Ngaturaken gunging panuwun Koko Prabu. Koko Prabu Kang Rai saestu kagiat Koko Prabu rawuh badhe wonten menapa lan wigatos menapa monggo kula aturaken wedharaken Koko Prabu. Kula nun paring dawuh mekaten Yai. Nun inggih Yai, kula nun paring dawuh waleh-waleh menapa sowanipun Kang Raka Ndorowati dinten sakmenika yatosipun tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang angka kalih Kang Raka Ndorowati sowan badhe nyuwun senjata pitulung tombak kenceng marang kadang-kadang Pandhawa Yai. Yai Puntadewa lengleng ramyang kadriya leriwang candra katangan sung ing
ngertias katuritan limon kabyataning ruce remrem triyo manau kagunging hiwang wiseso saestuan dadosaken kagiat raosing manah ingkang ngampiyahi ngamarta dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ing baratipun Pandhawa menika ngendika saklimah tindak sapecak boten nate kantun katarusan kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu ewu denir rikapel kalenggahan paduka paring dawuh bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kaliyan para Pandhawa Koko Prabu kanthi dasar menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten kepareng nedya nyadong pangandika Koko Prabu. Yayi kula wonten paring dawuh waleh-waleh menapa sampun wonten tigang Candra kalenggahan dinten sakmenika negari Ndarawati kados nampi welaing Jawata kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten enjing kapraloya mongko boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para Brahwana winasis ewadene miyang proning guna supados nambah rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigartan antokarya malah mangsa ingkang kula tetepaken sarites praja mila bebantal bata sarambat tinampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna temek Karna bilih nagari saged waluya jati temah jati waluya menawi para Pandhawa Sukopak sabiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Ndarawati mekaten Yayi Yayi Prabu kula wonten paring dawuh Koko Prabu Mandura kados pundi boten babar pisan aturipun Nyai Prabu Ndarawati babar pisan boten sanget boten nginten wanci enjing Nyai Prabu Karna sampun sowan wonten ing Mandura sarwa tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa sababipun dene Karna sowan enjing wancinipun katon pumun-pumun Nyai Prabu Ndarawati mila kang Raka Mandura bilih nedya nganti dhateng Yayi Ndarawati minangka dados sasitananipun badhe aturipun ingkang rayi Ndarawati ingkang kunjuk paduka Yayi Prabu Darmasuma sanget boten nginten menawi negari Ndarawati ketaman pakebluk ingkang madal saeling sodo namung semanten Yayi boten ngetingal-ngetingalaken lelabetipun ingkang rayi Ndarawati babar pisan boten sampun marambah-rambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika ketaman debet kadang kula Ndarawati ingkang saged ngudari kalata wau pendak-pendak nampi kepetem Yayi Prabu Kresna ingkang madhangaken wungsal wangsul lelampahan Pandhawa menika tasih wonten gandeng jenengipun kalian Yayi Prabu Ndarawati
mila sami nyebataken bilih kalih-kalihipun tunggal Ndorowati lan Ngamarta menika boten saged dipun pisahaken. Tiganipun minangka Mandura. Mila kanthi sanget kuwun nyuwun mulunging penggalih Yai Prabu Darmakusuma supados madhangaken ingkang rayi Ndorowati. Yai Prabu Darmakusuma inggih Koko Prabu, nadyan semantena kadang Pandhawa boten kula piyambak nanging Pandhawa gangsal Warakudara tuwin kembar menika kalebet para Pandhawa. Mila dipun keparaken kula taterusan dhateng kadang Pandhawa menika langkung sae. Yai Warakudara ora sah dadak nganggo lidah sinambung kepiye Warakudara? Yen kudu nganggo cekur segara bakal tak lakoni. Janaka kepiye umpaminipun kedah lampah tebih kula lampahi kembar kepiye? Umpaminipun kedah minggah gunung Medundung badhe kula lampahi. Umpamanipun kedah topo ingkang lami-lami badhe kula lampahi. Mengkono Koko Prabu sampun janget piyambak pangendikanipun para kadang Pandhawa. Waduh, andadosaken bombong Marmana Suta raos sing manah kang Raka Ndorowati. Ingkang mekaten daya-daya atur paring dawuh kedah menapa ingkang kula paring Pandhawa boten badhe selak Koko Prabu. Kawon ngono Yai, wanter sabdaning dewa ingkang sampun dumeling wonten ing Karna Ndorowati menika bilih saged temah mulya lawuh jati mulya menawi ngampil pusaka jimat Kalimasada. Yai, sideng jroning pasoanan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangun kaunengan leru sing dupa cipta berbudi mandana raras sakebyarna ing Kanata rep sirep swasana kapraban Sang Nalendra kalih niwasentana kang nedeng samya imbal pangandikan kasaruh gegering Jawi utusan saka Karang Kadempel yaiku Kilurah Petruk Kantong Bolong miwah Bagong miyak mancat Pancaniti nglongok setinggil binaturata rupepeh pan kadya singa mulat leng-leng bronto.
Dudaning Sri Naranata tekaping pasowan tandya tumanda jagung mangarasa ngejumaken nasta kalih pisan Papa Prabu dadosaken kagiat dereng paring wangsulan paduka iki ana pumakawan Petruk kulawan Bagong sowan mongko tanpa tinggalan Papa Prabu semanten ugi Yai ngroko ugi kagiat raos sing manah dene sowanipun Petruk kulawan Bagong menawi Petruk kulawan tanpa Bagong menika sowan tanpa tinimbalan Petruk kulawan Bagong menika tasih punakawan kadang kula para Pandhawa timbalana Yai mbok menawa wonten wigatos marang resa Yayi Kanjeng Haji Petruk dalem sinuwun ana wigati apa sowan mongko tanpa timbalan apa sakarepmu dhewe apa pancen ngutus mergane matur marang jeneng ingsun sampun dipun pareng matur iya wis tak keparengke Petruk puno inggih matur suwun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah kunjuk iya Petruk ingkang ngapa kalih kula menika dipun kengken Bapak lah bapakmu kenang apa Bapak Semar menika sampun wonten 3 sasi niki kaya wong lara ning boten lara kaya wong lengleng ning pikirane genep Bapak niku namung lenggah-lenggah ngajeng griya longok-longok kaya tembok renguk-renguk kaya gumuk penerawangane Bapak niku suwung pendak-pendak netesake pendak-pendak gumujeng latah-latah jinawisi napa-napa kalih simbak mboten didahar diparingi unjuk nggih mboten didahar nah menika sing dadosaken pikire anak-anak dadi anak-anak bingung kula sowan wonten mriki dipun utus Bapak lah kono apa Bapak niku badhe damel kayangan kuno Petruk nggih mongko Bapak kedah ngutus kula niku disuwun nyuwun ngampil pustaka jamu sekali masabda supados syaratipun anggenipun damel kayangan Petruk aduh Petruk dadekake raos bingung rasaku Petruk lah sababipun menapa wis kedisian Papa Prabu Ndorowati lah Ndorowati kenging napa Ndorowati ke Taman Pagebluk ndak nggih mosok Ndorowati ke Taman Pagebluk nek kula niku mang pikir-pikir yen nek Ndorowati mboten kok saged ke Taman Pagebluk niku pripun mongko Ndorowati nika ratune nggih mboten ratu sembarangan
niku ratune titisan Wisnu nek kula niku berampun dosa-dosa nggih sinuwun. Saiki ngeten mawon man percaya Petruk napa percaya kalih sinuwun Darawati. Aku mah ngraos bingung iki mau ngasih buyer niki. Nggih, terima kasih. Nggih, nek menawi kula tego angsal napa mboten niku kula tego dos pundi sinuwun. Kula wonten nenggal nira mijil. Mijil saking mesinggil saking mestinggil. Oh, mijil saking mestinggil. Oh. Petruk Tantrong Bolong. Petruk Tantrong Bolong. Puno kawan Petruk. Wonten napa? Kok sak jas raosane raine rada nesu. Ya aku pancen nesu. Kowe bakal boyong Jamus Kalmasada. Iya apa ora? Lah kula niku sowan wonten pundi lah? Kula niku nderek Prabu Darma Kesuma kok jenengan niku nesu niku pripun? Sabab pusaka Darawati iki wis badhe disuwun ngampil. Ngasih karo iki lho jan. Ya wis ngene wae rasa kesuwanjen Petruk pancen pengen boyong pustaka Jamus kali betul-betul nglangkahi Baladewa. Ya nggih monggo ajeng kados pundi? Apa kowe saiki bali? Lah apa ajeng mrene? Kowe gelem bali ora? Nek boten, nek ora kowe tak tempiling nang kene. Tetep boten wong kula pun bakoh meloni bapak. Oh ya yen ngono minggrapikan gelandang nang ngono berarti kowe. Mangko njogo ayo kok. Koko Prabu Darawati pusaka Ngamarta ical. Inggih ya, ingkang raka nyuwun pangapunten dadosaken swasana ribet. Nanging dinten menika ingkang raka nyuwun pamit medal pasilan. Nyuwun nganti Yayi
Janaka kinangka tumuli ngicalaken pepeteng menika sawetawis inggih Koko Prabu inggih tansah labda ingkang karya Janaka metu njaba borong kang padha ngaturaken seba Riusya paripurna Sri Narendra anggraini sabda pandhita ratu sabdaning Narendra rata wong sanegara sabdaning pandhita kang kena wolawali pindha ingkang atumanen dilancang seta lan kena arsa lumambak mangisi ing kono ora arsa kondur angedarta tedhak saking dampar kencana tinampi gambaran gedhing jagat dan ayap senggono biyono kondo awas sesanti merang mulaning benagari
iki yo truk. Truk nek iki truk kowe dikon wong tuwa kudune sing iso matasi gawe iki lho. Iki truk kudune bali-bali piye? Bapak kok ora ana bukti jamu sekali kesodo sing ngusrono bapak bangun kayangan kowe karo aku mesti diumpah-umpah dadi jatah. Aja bali truk. Dikon mudhun gawe dadi anak cilik digedhekke gedhe ra ono gunane terus kowe disepatani bapak dadi begicot utawa kirik kok piye jajane terus. Mongko ngene go, mongko mesti ora ana sing tekan kene mau wis ana dawuh saka Sinuwun Ndrawati putra Pandhawa mesti tekan kene. Menduwe awake dhewe Ndrawati Gatot Kaca Ndarawantaja lan Ndarawantasena. Aneh kok truk. Tresno saiki banjur piye? Banjur piye kok? Wis apike tinimbang diundhake bapak aluwung mati nang kene truk isin dadi anak dikon wong tuwa ora merantasi dadi mati baleni bapak kena mati sampurna sahid langsung swarga. Lah nek aku mati anak bojoku wis tak uripane mengko anakmu tak patenane. Wah lho iki kentir kok to. Lah wis tak aja kuwatir tak dobele kene. Wandamu ora tata. Lho yo piye nggo ijol saya. Nggo ijol saya iki ngasih kesosol-sosol iki ngomong gitu. Pemandeng ora tenanimu Mbok. Kemen gunung sisan kowe ngomong piye dredeg diantarane to. Wong iki mau tak kok banget iki ngasih petung ndas iki lho. Ya wis saka karepmu dhewe kok wancane ngasih stres kaya ngene tenan bingung kok. Mbok mubal-mubal ndase. Ya wis dilakoni wae rasa isin. Bojane ya isin kok iki. Ya aja isin. Ya saiki piye saiki ditandangi karo tandangi terus. Lah kae ana Ndarawantasena teko kae ya ditemoni terus kepiye terus. Ono Petruk ya iso aku ngerti sedone bapakmu. Iki Petruk Rubaga. Nggih, Den. Wilujeng ya wilujeng. Dipateni engko terus. Kowe dipakeni lho, wis ben kowe sing mutar. Saiki ndase wis mutar iki. Sing bakal to kene pembukang mengkojo. Nyanyi maroke-roke mah penak iki jane. Ndase ora bablas. Oh tono. Wae iki mah ngejak nyanyi barang. Ora terus aku tak takon terus. Lah pripun? Jare kowe wani karo Siwa Mandura. Lah Siwa Mandura bengak-bengok wong ndas kula karo ndas Petruk iku sing bunek. Bunak isih bingung, isih mikir kon nyuwun ngampil jamu sekali masoto malah bengok boten angsal. Geger wae. Lah jenengan ajeng mbiyantu napa ora Petruk? Aku wis ngerti sejatine Petruk. Aku tetep pengen tak ewang-ewangi kowe. Yen aku pancen ngewangi Mandura, Siwa Mandura aku mesti dosa. Wah, dhewe diwangi terus lha iya. Lah pripun carane? Ya wis saiki diadepi wae. Aku nak mburimu. Oke, kula tandangane.
Satindoko ana jebul petuk karo Bagong Purakawan wis cetha kedel marang ratu gusine ngorang arep Pasuruan wis Dwarawati marto tak tikung tak leboke pakunjaran menawi dipun gagas jeneng kula kalian Bagong menika boten wani kula namung nadya ngaturaken sedaya pamawas kula rumaos wong cilik wonten bebasan cacing menika yen dipidak molet kaya kepengin males dene Ndara Gatotkaca kok bakal dudu kalian Prandulu mboten bener menika monggo yen cetha kula luput ayo manuto sowan luwat Siwa Dwarawati jaluk pangapura yen kowe tetep pugu aja takon dosa kelakon tak pancat pundakmu tak pedhot sirahmu monggo pedhot mawon wis bacot umat kok wah umat mak pedhot nang pedhot iso medhot monggo pedhot yen kowe ora rumangsa luput monggo dhewe marang wae Dwarawati lan ora manut aja takon dosa tak pateni kowe monggo-monggo den ajeng tegel kalih kula rumangsa rugi kula dadi punakawan sampean ora ngelingi jaman biyen labuhane Petruk Suparno seprene keterangane ora ana gunane gedheke ora ana wong weruh karo lelabuhane Petruk mongko iki kula sing mong mabuh biyen ora ana sing wani karo Petruk nembe iki sing tak mongkok malah arep mateni Petruk adik sampean muni ngoten niku arep mancat pundak nguntir ngelu mentol sirah pun mang pentole tak ikhlasake nyawa kula ning mangke yen kula mati nyawa kula ketemu kali Sinuwun Pandu yo mbahmu terus mbahmu Pandu tak kon kowe wae kok wis mati inggih wonten mateni kula lah sapa sing mateni kowe Petruk sing mateni kula putumu sapa putumu Ndara Gatotkaca lalu pute apa kula boten luput yen sing mateni kowe putuku Gatotkaca mengko aku sing belani kowe tak temokke karepe piye lajeng sampean mesti diajak mbahmu Padu nggawa Jawa nggawa nyawa sampean Sinuwun Pandu ngerti melayu aku ora ngerti ya aku semua tenan terus iki serak kuat wah pokoknya kopi tenan mau tak wuni Sinuwun Pandu ngerti wis melayu ya aku melayu iso Ndara Gatotkaca kae truk nangis tenan kok truk iso wae nggonku aku tak gambleke bar mripat saka meneh ya truk asbune mengko tunggu wae kok ganti kowe ambune kowe tunggu Bagong wis kowe kabeh kowe ora Ndara Antasena dudu Ndara Antasena cik lah kae kok ora bengak-bengok kae kalau terus Ndara Madura ketok terus bengak-bengok terus ayo dhewe mlayu terus ya ayo mlayu ayo
wis aja ditutuk-tutukake Koko Prabu Baladewa. Yo pancen wis rada mumet aku. Lah mumet kok piye wae ket wong anu Kurakawan ra mundur-mundur sambate mumet wae. Lah punandi petuk tak bretik. Ora ketemu mlayu banter. Oh iya. Yen ana Koko Prabu mang tunggu Dwarawati mawon. Kula sing badhe goleki Semar. Oh iya. Yen ngono soang-soangan. Oh nggih. Nggih monggo kula badhe mlampah wonten ing Karangkadempel. Oh iya Kyai. Awake dhewe wis iso dadi kaya ngene iki wis nyamudana. Nggih banjur kados pundi Koko Prabu? Ayo kowe ora ujug-ujug ana ing Karangkadempel. Gawe geger Karangkadempel goleki Semar Sendika Jauh Koko Prabu.